niru dukun ora usah niat niru, wis kelakuane wis rada dukun. Ayo ora dukun piye anggere omah-omah masang apa bare ben tolak apa ribet ya. Jadi Kanjeng Nabi niku kan pertama orang yang mengajarkan caranya sholat, juga satu-satunya sumber caranya sholat. Sabalen Kanjeng Nabi kan satu-satunya orang yang pertama mengajarkan sholat, juga awal orang tahu sholat ya dari Nabi. Nah akhirnya Nabi nak mari sholat itu sederhana. Kanjeng Nabi kula dereng saged sholat wis kenang kene sik, terus engko nak jamaah melok, terus didhawuhi shollu kama ra'aitumuni usolli. Wae nak sholat delok. Jadi sholat itu ya rapati apik khusuk nemen-nemen. Dhisik cara apik khusuk ya malah ora carane salate Nabi. Jadi sahabat itu sing koyo kowe-kowe yo ono dalile. Jadi sholat itu rapati eling pangeran delok gerakane imam. Jadi wong ora khusuk kadang ono hikmahe tapi diniati belajar. Mergo pancen Nabi kan utus, "Shollu kama ra'aitun," aku nak sholat iku delok. Tapi ki ora kena mbok tiru. Zaman awal iku mau ndak mau. Piye to Nabi nak ruku? Akhire roh tenan rukuke Nabi ku antara kepala sama geger itu kasohatin wahidah kaya papan. Ya cara salat ya lucu, cara dhisik ya cara saiki ya lucu to. Misale kowe sekecelok kiai makmum mendelok imam gitu. Tapi dhisik mau ndak mau karena memang itu satu-satunya cara untuk mengerti kaifiyahe salat. Sampai nyuwun sewu Nabi nak sujud itu ya do delok. Sampai ngerti nak Nabi sujud iku nyuwun sewu ikine direnggangno saking nikine. Hatta yura bayadu ibtaihi nganti putih Nabi nikine niku do ngerti. Lho ya delok dadi Nabi sujud delok sik piye to sujud Nabi ngeten. Nak wong putri napa ngeten didempesno, nak wong lanang coba praktekno lho iki mau cerita zaman iku engko nak mbok praktekno. Zaman itu mau enggak mau memang itu satu-satunya cara untuk tahu. Jadi surah kau bersujud ada terus oleh pangeran kaya wong saiki sing lagi do kepen dadi wali ku ora iso. Wis gelem ra gelem harus begitu caranya. Terutama sahabat sing lagi-lagi no lagi masuk Islam. Nah, sing senior-senior kan pun apal lah. Ya Nabi kan namanya selalu. Lah setelah itu roh ilmu anyaran. Misalnya Nabi sholat duhur anggap mawon setengah setunggal jam 12.05 menit. Langsung udah mulai fa'amma qaumahu. Semua yang pernah makmum Nabi fa'amma qaumahu, mereka pulang terus ngimami kaum mereka untuk ilmu. Apa ngimami ngomong ngono neh. Lah kok piye carane salat terus anggere delok aku. Jadi salat itu dadi imam ya siap digodelok-delokan dhisik. Iki cerita, coba praktekno cerita. Ya kowe oleh ora setuju nek menawa cara ijtihad beda mek aku, caramu maca beda ya iso wae. Mbok beda mergo aku pinter ke goblok, mbok aku sing goblok kowe pinter wong jenenge beda. Nah kowe kepen GR ya aku sing goblok kowe sing pinter. Beda ku ya oleh. Jadi ben ono ilmu tandingan apa? Zaman iku memang satu keharusan. Dadi yo sallu kama ra'aitumuni usolli. Ke salat kaya kowe zaman delok aku piye aku nak salat. Sehingga nyuwun sewu sujude Nabi sahabat pirsa nganti hal-hal yang nyuwun sewu cara Jawa iku gak pantes cara Jawa lho. Ya mau benggangnone Nabi ku kabeh sahabat nak ngislamno hatta yura bayadu ibtaihi. Lah ya untung Nabi ganteng lah masalahnya apa sale. Maksudnya kan masalahnya Nabi didelok piye wae iku pantes kabeh. Lah misale imam wis kuwe 200. Terus kadasem sing ketok. Lho iki kan masalahnya kan. Nah, Nabi kan gak ada masalah kan. Ketok apa wae tetep ganteng. Lah aku ngomong iki aja praktek. Tapi zaman itu mau ndak? Mau ndak? Mulai ngimami. Makanya dulu rata-rata sholawatnya sahabat itu mu'adha. Masyhur mu'ad. Aku makmum Kanjeng Nabi terus aku mulai ngimami. Kadang yo niru persis Kanjeng Nabi. Ya saisa-isane maksudnya ya tentu kualitasnya ya Nabi gak akan tertandingi tapi ya kepengin niru sepersis Kanjeng Nabi. Nah, mulane Nabi ku koyo ngono dadi segampang iku. Mergo pancen samanul ilmi ku at-tabligh. Mergo liubali wa syahid mingkumul ghaib. Itu semua. Ya mulane sampean nak maca hadis tentang salatnya Nabi ku aku kadang yo iso bayang lho. Nganti wong roh yura bayadu ibtaihi. Salam nggih ngoten.
nak salam pertama iku hatta yura khadduhul aiman, bayangane makmum nganti roh pipimu. Jadi salamu nak cara ideale lho nggih, tapi mboten syarat sah, ideale. Nganti umpama makmum delok iku pipimu ketok. Sahabat yo kenangan. Aku pokoke nak salat Nabi salam, yo nganti pipine Nabi sing kanan iku iso tak delok. Lah saiki berhubung imam-imam wis sadar nak ra ganteng, salami sithik ae. Ben pipine rapati ketara wong rapati ganteng ae kok ketok-ketokno kan ngono. Ya aja salahno nek misale kok salam sithik tok mlengak. Mergo makmum ya ora kepengin delok. Lah iya dadi wong ku ya tau diri lho, kok kabeh niru persis Kanjeng Nabi. Kowe ku sapa? Ya pokoke ya rodok dikompromi sithik-sithik lah sesuai kemampuan dan kapasitas kita. Ane dhisik bayangan imam yo ganteng, klambine apik, wangi. Mergo menyen nggo delok-delokan dhisik ngomong. Lah nek imam saiki bareng sing maju mbah tuwa sing nguri wis wah suwi iki. Kalau nak salat kan jarang dadi imam, dadi makmum. Sangger imam sing maju sapa mesti waduh kok wengi iki sawi. Ayo masih wong kene padha agar Jumatan khotib oleh ini, mesti komentari canom, waduh. Sawi ini tani. Sawi. Malah orang sing niteni rodok kuwajo. Wah iku mesti nyeritakno majalah Tempo. Dadi nak jenis khotib iki cerita kitab iki, nak jenis iki cerita majalah, cerita iki cerita berita TV terkini. Waduh apal canom-nom. Lah imam yo gayane beda-beda, ana sing update ta imam. Jangan terprovokasi oleh berita-berita. Ini raya ada. Ini ku canom-nom niteni. Niteni. Ya wis ben canom ben kegiatan. Oh. Lumayan to niteni imam timbang niteni cah wedok sing liwat kan ada niteni imam. Ya dadi ki mau cerita, dadi mau ndak mau. Rasulullah nu nak mulang haji niku nggih gampang. Manjen Nabi ku ganteng, menarik. Bawaane wong menarik ku penting. Jadi orang itu memperhatikan. Baru kayak memperhatikan itu bisa ditiru. Akhirnya Nabi nak haji pas itu ya orang pertama belajar haji secara benar itu dari Rasulullah SAW. Diikuti 114.000. Benar 114.000 haji wada. Itu yang tercatat dalam tarikh. Dari Ibnu Hajar Al-Asqalani dawuh yang enggak tercatat lebih banyak. Ya Nabi ngendikane ngono tok. Cung, lah haji sepundi ya Rasulullah. Jawabnya Nabi apa? Khudzu anni manasikakum, khudzu anni. Pokok aku nak piye-piye tiru ngene, Cung. Gamane terjemah bebas khudzu anni. Pokok aku piye-piye tiru. Akhirnya Nabi ku yo niteni putaran pertama tawaf. Misalnya sing telu napa sing pinten niku mlaku rodok banter. Mungkin nek sing 4 terakhir napa pinten niku radi napa? Alon, kok Nabi mungkin sa'i nggih ngoten, misale pas batas iki Nabi maca ngene, pas batas terakhir ngene. Pas tok sofa rodok munggah sithik, engko tok marwah nggih munggah sithik untuk memastikan kalau sudah di batas apa? Sofa. Akhirnya yo diceritakno, detail. Lah aku bayanganku menawa sahabat pertama yo ora kebur maca-maca karena yo pertama lho. Udene perhatian kaifiah tadi. Itu kan wis nyita wektu. Dadi ora kober kaya tukang mutawif saiki amen ndonga ribet ra karuan. Kula niku angger umroh haji wis angger melok ribet ra karuan. Dhisik iku wis ra kober karena ndekne mburu nyekseni piye kaifiye Nabi semua apal ya. Pas Nabi tok sofa madhep ning Ka'bah terus ndonga mustaqbilal Ka'bah dongane ngene posisi kaki Nabi di adnas sofa tapi semunggah sithik. Diceritakno. Mergo Nabi panduane mau khudzu anni manasikakum. Khudzu anni manasikakum. Yen kok kowe nak haji ndelok aku. Lah aku ora iso mbayang nang 114 yo menawa yo dosok-dosokan kepengin. Delok. Kadang bantah-bantahan mergo sitok delok ngene wong jenenge wong sakmono iki ya. Lek ide. Oh, nak saiki malah ribet ora delok bantah-bantahan. Kula nate tawaf mbek Hisam niku bantah-bantahan. Mutawife iku kan nganggo donga. Donga taufah ula iku iki, taufah saniyah iki. Jebule dekne cara dekne lampirane wis ketujuh. Lah ibu-ibu kan tawaf iku kan haji utawa umroh wis ngentekno Tegal sawah macam-macam kan. Dadi nggo karet 7. Pinten? Pindahe lagi 6. Dadi cara ibu-ibu lagi 6. Cara mutawife iku 7.
Mutaifid bantah ora gelem. Iki donga ketujuh mergo dene panduane donga aku ya gumun Mutaifid kok entuk ya donga. Tawaf pertama itu dongane iki, nak kedua iki, ketiga. Aku sing kiai rapati roh nang roh. Aku ya gumun. Aku ya gumun. Ambek wong aku ya gumun. Lah aku ya semua mikir muni omana minus. Aku sama namin itu mandi boras, aku sedih hubungan khusus dengan pangeran. Misalnya mutawi Vera mandi, aku di mandi dewi, bantah-bantahan. Kalau buat umrah tahun pinter, sing bantah-bantahan. Ya ibu-ibu, orang iso pak, karetku lagi 6, kayak gitu, lagi pindah 6. Jari mutawi itu nggak sing diwaca. Lah iso wae macane langsung rong halaman langsung. Terus takok aku, cara jenengan sepundi? Nak nuruti fikih bener sing 6. Terus meneh kowe iku mutawa wis profesi, paling gak mbok jiwai aku. Lah iki ibu-ibu tawaf pertama mesti luwih hati-hati ya. Nak cara teori ya, tapi nak kowe ora setuju ya monggo. Nak cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya milih 6. Nak cara mergawe ya fashion wis bar ya meneh. Ampun baleni pisan kas. Jadi iki cerita, jadi dhisik nglatih umroh haji nggih namung ngoten Nabi sikam khudhu anni. Termasuk nyuwun sewu hal-hal sing privasi Rasulullah. Riyen niku kena apa mani kok dihukumi suci. Niku riyen nggih mau kesaksian ngoten. Dawuh Sayyidah Aisyah Nabi mboten nangkek kok sampeyan. Pakaian sing tinggi teng dalem nggih sing tinggi salat. Nabi itu uripe sederhana. Tapi justru itu dadekno gampang diikuti oleh semua lapisan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kenangane Sayyidah Aisyah wa kuntu ufarriqu maniya Rasulillah fi thawbi. Jadi ya sederhana. Akhirnya wong ngerti nak mani ku tahir. Nabi nak salat ya ora gaya koyo kowe terus wong sugih di kamar salat ana sajadah tasbih gau wedi. Yo ora engkek ngono Nabi ku ora engkek ngono. Nabi ku salate ya ning kamar sing dienggo sare, ning gone ranjam sing dienggo. Mulane kenangane Sayyidah Aisyah iku Nabi nak dalu ku salat, wis tau tak jajal aku malang ning ngarepe. Aisyah lho mboten sauda. Nabi ku saking saleh wong, karepe garwa wayu perawan Aisyah. Ya tetep diterusno salat. Padahal Sayyidah Aisyah kepengin diperhatekno diterusno salat. Kowe di bojo ayu ora ngara tahajud. Bojo elek ora tau tahajud semono ayu. Niku tetep salat. Terus kenangan Sayyidah Aisyah iku nak Nabi ngadeg sikilku tak glojorno. Nak Nabi pe sujud tak tekuk. Artinya sederhana ora ana kamar khusus go. Salat ana kamar tidur. Nah saiki engke-engke. Ana kamar tidur, kamar salat. Jane pasangi sajadah mbek apa? Tasbih. Oh. Kula iki nate dolan wong sugih, mau Gus teng pesolatan kula. Ambune gak ambu malaikat blas ketok. Wah, iki gaya tok, yes. Kula elek-elek ngene ngerti lah, mambu malaikat kata. Ngerti lah. Coba mambu setan. Artinya Nabi sederhana sing didamel salat ya kamar yang dipakai. Ya biar maksudnya gampang lah urip iku. Jadi anggere santri sing ora duwe kamar salat anggap wae seniru Kanjeng. Jadi ben urip iku gampang. Iya, dadi sitok ya. Duwene wis sitok. Jadi nah itu semua itu berdasar kesaksian, apa berdasar kesaksian. Mandi jinabat nggih ngoten. Piye hukume sak bak kecil, inak nggih napa cara saiki sak napa bak napa sak. Apa jong sing sak apa? Apa? Ember ya, sak ember ya terus ana ciduke tapi. Mane banyak ahli hadis sing rapati setuju mek teori mustakmal. Meskipun kita sebagai mazhab Syafi'i setuju teori napa? Mereka Nabi niku sak wadah niku terus dinggo yatan nawab, dinggo giliran mbek Sayyidah napa Aisyah dan dugaannya juga banyak at-taqatur apa cipratan-cipratan air yang masuk lagi. Tapi cara madzhab Syafi'i taqatur dianggap ora kudira mukhalifan, dianggap asumsinya tidak merubah napa air. Tapi intinya itu sampai hal itu pun diceritakan. Jadi barokah kabeh sing dilampaikan Kanjeng Nabi atau kesaksiannya dari mulut ke mulut. Kadang sahabat yo lucu, sahabat yo kadang yo kok sampean.
Ana sahabat di bojo ayu, poso-poso ya ngambung jeneng bojone ayu. Wong jenenge ayu. Nek ayu lagi rukun ngono tambah. Ayu tok ora rukun bisa apa? Iya, Dan. Iya. Ayu tok ora rukun. Sampung kriminal rupane. Kowe iku jebule kriminal, bayangane disamplak ya jare. Iso dilapor apa? KDRT. Dilapor polisi di penjara seneng malah. Timbang bedino golek nafkah go mangan mendingan. Lha niku sahabat iku bayangno, menawa yo nganten anyar terus bojone ayu lagi rukun ana tambahane. Yo takok. Lah sing takok iku Maimunah napa mboten tepat. Napa Rasulullah niku pas poso nate ngambung jenengan. Gedekne butuh kanca. Hukume ngambung pas poso iku piye? Kan tren umum poso iku kan meninggalkan syahwat. Meninggalkan syahwat iku nek bojo elek utawa tuwek utawa tukaran kan ketoke gak problem kan. Ya coba karo kabeh. Aja bayangno kabeh kaya kowe bojone elek. Nah kalau kowe dikandani nak poso aja ngambung. Masalahnya apa? Kan gak masalah. Gak masalah. Kowe bayangno wong iki ana sing duwe bojo ayu, lagi rukun. Kowe wae men mbok bayangno awakmu. Wong Jawa iku kan kakehan masalah, jadi dilarang nak poso ora oleh jima. Masalahnya apa? Gak masalah kan? Udah banyak, ya kan? Jadi ora usah dilarang wis ora ngarah. Ya ora ngarah pelanggaran kan? Wah, lah takok Maimunah takok sapa? Garwane Nabi Jafe ya lucu. Iki cerita betapa Nabi itu mengajarkan kebaikan tuh dengan cara yang mudah sekali, yang sederhana. Jawa Maimunah ora nabi aku ora tahu. Takok garwane liya sing rodok sepuh nabi aku ora tahu. Ngono iku garwane Nabi lucu lek gawe saran. Cek takok Aisyah. Sing paling mungkin ya Aisyah. Lha iku teng Sahih Muslim keluar gawe-gawe. Jajal lek takok Aisyah. Sing potensi ngalami iku Aisyah. Steliane tahu diri lah. Nek ambek kita ndak gitu. Ya akhirnya tak sahabat iki kurang penggawean kok kowe terus takok warahan iki kesuwen. Ya umal mukminin ngene-ngene napa hal qabbalaki Rasulullah wa huwa shaim napa Nabi nate ngambung jenengan pas beliau puasa. Ya jawab Aisyah ya. Qabbalani Rasulullah wa huwa shaim. Wa ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullah yamliku irbah. Nabi ya biasa ngambung aku pas puasa, tapi Nabi bisa mengendalikan syahwat. Ora koyo kowe. Lah iki gampangane cara Jawa iki diartekno gampang-gampangan. Tapi artinya apa? Keseharian itu semuanya jadi ilmu. Keseharian itu semuanya jadi. Nah, ning Jawa alhamdulillah rasa dilarang wis ora. Poso iku wis wayahe blonjo kekire tukaran iki manane. Seribet-ribet. Wong Jawa ora masalah piye sing melarat ilang syahwate, sing sugih polah mulai seneng wong liya. Dadi masalah kabeh. Wa ala kiltal halaten niku muskilah kabeh apa? Sing melarat ribet ekonomi, sing sugih ribet ben payah. Wis. Dadi muskilah. Dadi wis ketoke ora ono kejadian mesra mek bojo Ramadan wis. Ayo ngaco sing isih mesra Ramadan. Tak bayari yakin. Asal cek rai Jawa. Wah ora. Masa ngaku gini. Ramadan wayahe pengeluaran itu nih. Siap-siap duduk. Dadi niki mukadimah kangge ngaji napa hadis bahwa semua yang kita alami sekarang solusine utawi jalan keluare nderekaken napa sing didhawaken para sahabat, semua sahabat sesuai kenangan masing-masing dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi lha iku misale kowe apal iku berarti engko dadi napa solusi. Pon iki. Paham to ora? Paham ya? Pon saiki mulai ngaji hadis, al hadisul awal. Kangkang tak omongi melok ngaji. Ngaji ora ono rugine napa? Kula namung cerita nggih, kula suwun apapun yang kita lakukan mbah pira kadare iku aja sampai terjun bebas tapi berdasar tautan atau pegangan sing nate dilampahi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya wae kados misale tukaran mbek bojo, niku Nabi nggih nate dineng bojone. Dadi kuwi wis mirip lah tau dineng bojo. Meskipun ya beda tapi pokoke Nabi yo tau dineng bojone nggih. Ane Gus Sofir wingi cerita teng Demak misalnya ngamar wong ditolak, Nabi yo nate. Ngamar Umi Hanik ditolak. Dadi kowe niru sing bangsa ditolak.
Nabi ge sering akan makan hari ini ra ono sing didahar. Nek melarat sanggepe niru ape sing didahar gak oh. Gak ono. Sunah. Jadi Nabi ku nyontoni wong akeh sekian peristiwa iku. Nabi ora salat lali ge nate, padahal Nabi ora mungkin lali, tapi didesain Allah nate ditakdir napa? Ben nek umat lali ku duwe contoh. Mane nganti ana sujud sahwi, nganti ana apa mergo Nabi ge nate lali. Pokoke penak lah Dik. Nabi wiridan nggih nate mboten wiridan. Kadang kenangane Imam Bukhari, kadang bar salat namung istighfar ping 3 sampun. Kadang maca Allahumma antas salam sampun. Kadang wis pokoke wiridan suwi nggih nate, setengah suwi nggih nate. Suwi pol nggih nate. Insiraf an yamini nggih nate, an kadayon. Pokoke walhasil Nabi kan nyontoni wong akeh. Mulane kunut tuh sakjane nak fair-fairan ya teng riwayat nggih ngoten, kunut nggih nate mboten nggih nate. Sesuai dadi identitas iki semua. Tapi nak cara riwayat tuh yo. Nah riyen niku ya biasa wae nek ahlul ilmi nggih. Maca surat panjang Nabi nggih nate, main kulhu nggih. Nate pancen nuruti wong akeh napa? Jadi nek buat nirumu gak fair. Nabi kulhu iku ya mbok kadang-kadang nggo contoh nek iku oleh terus ditiru permanen. Kadang-kadang kok ditiru permanen. Ribet kan. Angin semangat ya. Karena negeri kiai latihan itu sekira-kira. Tapi itu. Tapi paling fatal ya Pak. Langsung ke bareng ngantene ya. Mobil tuh nikah wates. Watene kaget tuh. Ya wis sepakat ya anak kiai latihan ngono-ngono iku ya dimaklumi ya. Nggih dadi. Niku imame cerita kula piyambak saking semangat ngene kanca kula. Ora ku ngapal lho Gus, mergo dekne sering ana imam maca ayat panjang iku keliru. Dadi dekne pengalaman, sampai aku ben keliru. Nyai 10 tahun lagi ditunjuk imam masjid besar. Karena imam masjid besar kan ngenteni reputasi panjang kan. Wah, dikira nak iku lulus kan berikutnya ditunjuk terus. Saking semangat langsung sabar karo maca Fatihah. Nek anyaran yang sakake yakin sakake. Nah kaya kula kan keluarga kiai, iso ana mukadimah lah. Gus bertahap dadi kiai kan gak usah Gus langsung kiai. Dadi lompatane ke ekstremen, mulane banyak masalah kan lompatannya kan ke ekstremen apa? Iya, jadi nak kaya anak-anak kiai kan iso ana mukadimah. Iki ora ana Gus terus niku ora ya. Sangka wong biasa langsung menculet dadi iya, sakti. Mugi Gus berdurdi ora jelas ya. Mulane anekdot ning pondok lucu. WC ku wantri. Kaya ning sarang ning Lirboyo ora WC ku wantri. Wareng wis wantri sing kebelet iku pinter. Ndodok. Kang, cepet Kang, aku Gus. Mergo nek Gus iku ning pondok kan sakral. Jebule sing ning jero WC luwih cerdas. Aku malah kiai. Semangsane digertak Gus itu kan terus sing jero minder. Sing jero luwih cerdas. Aku malah kiai. Pun cara analogi nggih, cara kias kira-kira 40 hadis kaya ngono iku. Jenenge gawe ormas ya ono Pakde ART. Jenenge gawe negara ya ono undang-undang. Kira-kira kowe nek dadi umat Nabi ku nak apal 40 hadis terus eling. Kalau mangkel mbek bojo eling latah klub. Karo dadam miroran ya. Latah. Wah, lumayan ono panduan lah. Saling nyai karepe sak karepe dhewe bareng eling hadis kul amantu billah sumas taklim. Akhire kepikirane badhe napa istiqomah. Terus kowe kancanan wong nakal, wong ra salat. Piye aku wong salat kok kancanan ora salat terus eling inamal amalu binniyat. Niatku iku bina ben sing ra salat dadi salat, tetap memandu lah, napa? Memandu. Lah aja sampe wong ora hafal hadis, kabeh urip tepaan. Dadi koyo ora dipimpinan kabeh ku tepaan. Mus rukun mbek bojo ya mergo lagi rukun, tukaran ya lagi tukaran, ora ana panduane sama sekali. Lah iku ora oleh. Urip ngono iku ora oleh. Urip kok tanpa
Itu kali gaya ormas sih, untuk lucu kan. Gaya ormas itu kan tetap ono. Ya misalnya ormas tanpa ADRT ya lucu kan. Partai politik ya lucu, apalagi negara. Nah apalagi kita umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Muni ngaku umat Nabi, tapi perilakunya enggak disorot oleh nur sing di pandokno Kanjeng Nabi. Ya, tapi baru kayak apal 40 hadis kan terus kira. Carane ngelola seneng piye, ora oleh euforia misalnya. Carane ngelola kecewa iku piye. Carane muangkel mbek nasib iku piye. Akhire kon iman mbek kodok qadar. Wes mantep. Masih nasib babak belur kabeh kok Allah taala. Mantep. Sekolah khairi wa syarrihi. Wajib terus turu pok wis ayem. Maksudnya kabeh kudu ana pemandune. Misalnya ngadepi nasib sing ra nyenengno ya ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabru'aha inna dzalika 'ala Allahi yasir likai la ta'sau 'ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Dan misalnya rabi ora cocok ngene kabeh ditulis ning kodok. Mane anggere ape ana wong rabi sepotongan jangka panjang pegatan ini dikai mukadimah wala istam usnani wala yaftariqani ila biqada'in wa qadar. Cek kue terus cek pegatan kabeh kodok qadar. Cuma ra diterjemah dari sawangane piye. Artinya kan ngono. Amin. Tulisannya kan asline ngono. Mulane nikah Jawa iku ya rada piye. Mulane Mbah Mun ra ngrubah. Mbah Mun itu termasuk kiai sing napa nggih, sing ra ngotak-ngatik ijtihad. Umume wong ngawekno kan angkah tuka wa zawastuka ngene. Terus napa uzawi juga alama amaraka wa bihi min imsakim bi ma'ruf wa tasrihim. Umume kan gitu. Iku nak Mbah Mun rapati kersa. Urung-urung kok bakas pegatan. Itu kalau diterjemahkan ngene, saya kawinkan kamu dengan perempuan ini. Sesuai aturannya Allah, nak tepak ya terus, nak tepak ya monggo, nak pegatan kan artinya kan gitu. Cuma alhamdulillah dora diartekno tapi yes. Tapi artinya kan ngono, uzawi juga alama amaraka wa bi. Saya kawinkan kamu sesuai prosedur panduannya Allah. Yaiku piye min imsakim bil ma'ruf, nak tepak ya terus. Nak ora tepak ya monggo lah. Monggo bubaran. Santi sarang seksina kaya sampe Mbah Mun sepuh-sepuh nak ngaketno kan uzawi juga alama amaraka wa bi min imsakim ma'ruf wa muamalatin bil ma'ruf. Pokoke terus-terusane. Wah, yes pokoke wal dawabil widat wal mahabbah. Pokoke enggak ada autasrihim. Riyen Mbah Mun zaman Sugeng sering guyon. Urung-urung kok bakas pegatan. Tapi ini namung ijtihad loh, artinya kalau yang dilakukan para kiai ya sudah baik, jadi dhisik-dhisik ya ngono. Tapi yang dilakukan Mbah Mun ya sangat baik. Yang penting itu ben roh lah. Ben roh nak urip ora mesti kabeh no. Ora mesti kabeh. Jadi ya sepenak wae Indonesia ku sepenak. Kiai sing model piye lengkap. Boleh sing ra jelas kok hamdani ke alhamdulillah kathah. Niku kathah. Baru kaya ra jelas iku umat ku wani takok. Ya wani nglamak. Penting gue pelatihan ini penting. Lho cara kabeh kiai wibawa iku umat yo ora iso takok. Baru kalau kiai-kiai ra jelas kan pas ning sawah takok, "Ih, hukume piye nyolong banyu?" Para kiai dia jawab, "Dosa cung kudu pamit sing duwe." Lah wingi jenengan kok yo ora pamit. Jawabe wis adat cung so. Aku nek ora kiai-kiai desa iku sakit tenan. Wis adat cung. Jadi penak urip iku penak jadi kiai sing latihan-latihan sing ra jelas iki barokah nggih kathah karena umat bisa mengakses. Roh carane kiai damu bojo piye kan kena kiai mapan kaya kula kan angel contonane. Kabeh wis disiapno pangeran kebenaran. Nek sing latihan-latihan kan. Misalnya kiai latihan maca tungkahul maratul arba'in kan wis bingung macane. Di Jamalia dekne bojone yo ora ayu. Wali nasabia yo ora entuk. Akhirnya ditakwil hadis iku. Iki Nabi cerita nak iso ngono maksudnya. Nak kiai sing mapan kan terus langsung muni mulane bojoku ku yo nasab yo ayu yo. Wah, ribet kan gitu.
Nek kiai sing ora tepak kan, iki maksudnya Nabi ku nak iso. Ya dan kok tahu ya. Oh. Jadi iki cerita, jadi sebagian dosa sing iso nglebur iku hamul maisha. Mergo iku dadekno riqatul qalbi, ati iku iso alus. Ana wong gedeng mergo beda ormas. Mergo ketua yayasan tertentu misalnya ormase beda. Lalah kowe butuh anakmu ditampa kerja. Akhirnya ngremek-ngremek ngerayu supaya ditampa. Sing mbok rayu orang yang beda madhab. Gelem ra gelem ke riqatul qalbi. Ya mulane ana dosa sing ora iso dilebur mbek istighfar, dilebure ku hamul maisha, mikir pengupa jiwa. Karena luwih gampang ngluluhno napa? Ati. Ya mulane kowe nak melarat, mesti iki crita niat, kena melarat niati ae ben tawadhu. Barokah melarat iku mesti tawadhu. Ora usah dikongkon wis tawadhu dhewe-dhewe. Kowe iso nyombongi wong sing ngutangi kowe. Ora iso. Tawaduk dhewe wis pokoke tawaduk dhewe. Krungu suarane wis mlayu. Kula de kanca a priori mek suara sepeda motor tertentu. Krungu nganti saiki ku cek wedi. Mergo dhisik penage nganggo motor iki. Krungu tak cek trauma. Padha kula de kanca nganti saiki mau ngangkat telepon, kok tau buang. Krut angger telepon mesti nagih utang. Krungu suara telepon wis wedi. Kita kok ada pengalaman. Tinggu bater ya. Karep sing ngomong. Soalnya saiki yo nak sugih diniati ben gampang ngamal, yo nak melarat diniati ben gampang tawadhu. Lah sing ribet sing nyakang iki. Sugih ora, melarat ora. Dadi yo tawadhuke separo, syukure separo. Lah kanggo zaman akhir sampe. Riyen Nabi nate dawuh sampean kowe urip ning zaman akhir, kowe berpegangan 1/10 saka ajaranku wis luar biasa. Ya sing dalil sing gampang-gampang kan. Dadi Nabi bayangno kowe kabeh ngamalno hadis umuk 1/10. Dadi Nabi wis siap lah dawuh 10 umate masuk umuk sitok wis siap Nabi. Iki yang zaman akhir apa? Jadi ngono ae, sementing syukur. Ya dadi niat misalnya ke turu niati apa tarkul masih. Engkok melek niat delok ayat-ayate pangeran. Terus ayate pangeran zaman akhir kok ono seneng ngaji ku ya ayate pangeran. Gak gampang. Zaman gini kok ono wong ngaji. Senajan tau ya ora ngajimu ya alternatif lah. Timbang sumpek ning omah. Ngaji. Takok kenapa ngaji? Timbang ning omah nganggur, Gus. Sajane dadi kiai ya ora keren asline kan. Lho kula nak ngaji Rebo mulai wong Surabaya sampai Banyuwangi do teko, tapi aku tak takoki lucu-lucu. Lho sampean wong Banyuwangi kok ado ngaji. Kula nak ngaji ayem, Gus. Nek ning omah sumpek. Lah kenapa sumpek? Ning wadamu iki, Gus. Dadi asline wong sowan kiai wong masalah. Tapi wis alhamdulillah pira-pira ora ning Gunung Kawi ngono ae. Kula de kanca akrab tukang jaga kuburan. Ning makam Sunan Bonang kadang-kadang kanca kita semua. Iku sampe apal nek. Iki rai ngene iku utang ra iso nyaur. Nek rai ngene iku diamuk bojo. Rai ngene iku lagi dirafakno mbek istrine, ku apal kabeh. Yo kok lucune bener. Dadi apal ziarah kok 2 jam apa. Nek 3 dina utange sakmene. Nek seminggu apa? Lucune gak keliru. Nek ora percaya takoki Gus, tak takoki tenan. Sing wis seminggu. Wonten apa mriki? Wah kula niku riyen sugih bangkrut ngene-ngene. Angger seminggu utange di atas sakmene. Nek 3 dina gak ono sing keliru blas. Ya niteni ndek niki jenis broken niki. Dadi ya ape nyalon, kalah pilkades. Raine kok ndekne njogo 10 tahun dadi ngerti pola sing mergo angger sing ziarah wong mapan-mapan kados kula wong normal. Iku ya seprapat jam wis normal. Pengalaman. Kancaku kabeh tak takoki, "Lho ora tau keliru." Mboten Gus kula njogo 10 tahun. Ternyata kenapa dia agak pernah keliru tak? Kok iso ora tau keliru? Nek wis sepi, wong-wong iki kan butuh kanca. Lah mau gak mau kan jagongane mbek sejogo. Oh, berarti kira pinter pancen. Pancen diceritani ya ngono. Nek bengi kan gak dhe musuh jagongan, akhirnya kan cerita. Tapi dari cerita itu sak terusé dekne ngerti polane kan. Jadi kok raine ketakutan ini.
Kan gampang misalnya yang putih jenengan misalnya Probolinggo atau Kudus. Barengan rombongan kok Kudus kok Melayu. Ah, masalahnya berarti hak adami kan. Kan kena si polane kan. Wong muni wong Kudus, ana Kudus kok Melayu kan aneh kan. Wah, ribet iki. Delok donya wis ribet. Tapi saking apiane pangeran ngono ku yo diharapan apa? Diharapan. Ya dadi kula suwun niat itu wau nggih dawuh Imam Suyuti teng Al-Asbah wan Nadzair, kenapa al-mukmin kok dakhalal jannata abadal abad. Mergo dekne iku yanwi ayyakuna mukminan misale law asa alfasanatin bahkan law asa khalidan abadan. Wong urip selawase lawas dekne ya komitmene kepengin Nah, barokahnya komitmen ini swargane diitung niyate. Paham ya? Begitu juga sholat. Kowe saiki sholat kok taklek iku langsung batal. Misalnya kalau sholat, engko nek ana telepon tak angkat. Aku sholat nek omah iki kobong tak batal. Iku langsung batal karena dianggap gak duwe komitmen. Termasuk batalnya sholat kan taklikun niat. Betapa niat itu penting sampai sholat itu saya berniat sekali kowe leda-lede mau. Jadi misalnya kowe ape ditamoni wong penting utawa ngenteni telepon apa penting tapi waktu sholat terus kowe sholat tapi kowe pikiran sekali ana telepon tak angkat. Iku otomatis langsung apa? Batal. Jadi intinya itu luar biasa posisi napa niat. Ampun. Terus Kanjeng Nabi nyontokno faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi. Orang yang komitmennya menuju Allah dan Rasul, maka sepanjang hidupnya juga ditulis bahwa perjalanan dia menuju Allah dan Rasul. Hijrah itu maknanya meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain, baik secara fisik maupun komitmen. Ya secara fisik misalnya kayak sahabat meninggalkan kota Mekah menuju Madinah. Secara komitmen orang yang biasanya maksiat berkomitmen meninggalkan maka hijrah itu Nabi nyontohkan dua kali tadi, satu fisik, dua komitmen perilaku kayak. Makanya terakhir setelah gak ada hijrah kata Rasulullah wal muhajir man hajara manahawahu anhu. Paham ya? Terakhir definisi hijrah apa? Wal muhajir man hajara manahawahu anhu. Dikatakan orang hijrah apa? Orang yang meninggalkan apa saja yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, kalau tak sekaligus ijazah ini mumpung momen yang baik. Mbah Hamid Pasuruan itu kan masyhur lah bil wilayah. Era itu yang terkenal wali diantaranya kan Kiai Hamid Pasuruan. Dan beliau itu sangat menghormati Mbah Maimun, menghormati Mbah Arwani. Beliau itu kan orang yang dulu saling menghormati. Jadi percontohan kita yang luar biasa. Itu nak ono wong tuwek-tuwek meh mati. Termasuk kan Mbah Hamid itu baru sepupu sama Mbah saya itu. Misanane Mbah kula. Jadi kula tahu banyak tentang Mbah Hamid. Wong tuwek meh mati lho, meh mati. Sekira-kira 2 tahun kas mati. Masih ora Covid yang jenenge mati, ono yang mati ya mati wae lah. Niku angger sowan Mbah Hamid tak beri contoh misalnya jenenge Bu. Kan ponak-ponakane kan orang Lasem kan Mbah Hamid orang Lasem tapi hidup di Pasuruan. Kayak ngapal Al-Qur'an jeng ya. Nah undang yang cung modal tuwek. Nggih, Mbah. Lah mengke rak kula ora ngapal mati, ya matilah. 2 juz mati, ana sing 3 juz mati. Aki-aki 5 juz mati. Suatu saat ada yang tanya, kenapa Mbah Hamid kok wong tuwek-tuwek kan ngapalaken Quran? Ben atine cita-citane iku ngapal Quran. Jadi kok pas mati ditulis Allah duwe cita-cita ngapal Quran. Ternyata Mbah Hamid itu ingin merubah niat. Umumnya orang itu nyuwun sewu tanpa ingin mengadili. Kowe tambah tuwek iku kan pikiran aku matilah nak menangi anakku do di omah, aku matilah nak menangi putuku do nikah. Selalu orientasinya itu kesejahteraan. Bayangkan tuh direkam Allah Subhanahu wa taala. Aku matilah nak ninggali anak-anakku warisan, ninggali anakku alpat, ninggali anakku tabungan. Komitmennya itu selalu materi. Tapi nak kowe niat ngapal Quran. Wah, apal sak juz 1, aku pengen hafal juz 2, kepengen apa. Jadi direkam itu kan indah dari satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Dan itu terkait BHI Allah Subhanahu wa taala. Dewi Mbah Hamid, meskipun Mbah Hamid tidak menerangkan sepanjang saya ini, cuma ini kan cerita dan keterangan saya ini pasti benar lah karena otentik. Di bab ini saya pasti benar. Maksudnya ya karena memang ngendikane zahir sekali. Ben wong ora men kepengin uripe mapan. Iku Mas Cina iku kepengin mapan, PKI ya kepengin mapan. Kabeh wong ya kepengin uripe kepenak. Bedane apa kowe wong mukmin mbek wong fasik? Nah, kadang-kadang kita orang mukmin itu koyo ora diharga diri. Aku pengen uripku kepenak. Ya Mas Cina kepengin uripe penak, PKI yo kepengin kepenak. Wong nakal yo kepengin uripe. Dadi al-fariq bainal fusak apa?
Kita kepengen diridani Allah ketika orang lain orientasinya hanya dunia. Caranya piye ben fokus, Mbak Muhammad kan ngapal Al-Qur'an. Tapi ini contoh lah ya, kamu bisa mendidik umat kamu kon ngapal dalail, kon ngapal hizib tajal jalut ki monggo lah. Tapi ki mau contoh, sementing ada kebaikan. Akhirnya gitu tenan. Bedanya nggih waduh banget. Sing dhisik ketika tuwek kepengen takok-takok tanah sing murah diku bareng gara-gara kon ngapalo ya terus gak ditiliki ya pas ngapalo. Lha iku rata-rata ya 3 juz mati, 4 juz mati. Lah kok malaikat mungkar nakir kan anak kok ikan. Hei penghafal sing ra khatam kan lumayan kan status. Timbang mati takut, hei wong kepengin sugih ra kasil. Hei kepengin wong wayo ora kasil kan malah ribet kan. Ayo ke milih ndi? Ya masuk akal. Milih ndi yo. Hei wong kepengin sugih ra kasil, milih ndi ambek darane hei wong kepengin hafal Quran. Gagah ndi? Ya cocok iki yo. Ya tapi kok mati sik engko ae mati. Matine engko. Itu karena mengelola niat. Ini lagi-lagi mengelola niat supaya orientasinya ilallah wa rasul. Paham ya? Padha misalnya kayak kepengen dadi bupati, gubernur, kepengen sing dadi bupati wong sing salat. Jadi sawangane donya. Makanya bapak kula itu yang sering nasihati kula. Banyak hal sing sawangane duniawi tapi gara-gara bi husni niat dadi amal ukhrawi. Misalnya kowe jenisnya wong ambisi, kepengen dadi wong paling sugih ning Kudus utawa dadi bupati Kudus. Tapi niatem ben wong Islam ku gak ino. Mosok wong Kudus rata-rata kiai kok dipimpin wong ora salat. Sehingga kowe sing salat iki ambisi dadi bupati. Tapi ben wong Kudus sing salat diharga diri mergo dipimpin wong salat. Ini kan sawangane duniawi tapi ternyata kepengin izzatil Islam. Padha kowe kepengin sugih niatem ben wong Islam gagah cah sing sugih ya wong Islam misalnya. Santri ya gitu, misalnya kepengen mapan tapi niatnya orang go khadun nafsi tapi benono contoh santri ku sugih cah, contoh melarat es kakean. Misal, rasa diontokno ya, ora usah pertambahan contoh. Contoh sithik, rasa contoh. Jadi niat ini posisinya luar biasa. Ya riyen Mbah Hamid Pasuruan iki wong sepuh-sepuh dijaji kondo ngapal Al-Qur'an. Ya itu diantara yang tanya itu karena bapak kulo karena pernah punaan sering diceritani asrornya diantara yang didhawuhno ben uripe kepengen ngapal Al-Qur'an kok nak mati dihitung wong sing kepengen ngapal Al-Qur'an lah nek ora ngono ya kepingine mapan rata-rata wong kan ngoten aku matilah anak-anakku wis rabi kabeh wis mentas kabeh Allah ora entuk jatah ngono ya pikirane. Tapi nak aku matilah nak apal tabarok kan keren, nah contoh mati tenan rong apal tapi kan keren, apa? Mau suara roh kangelane moco kan saaki pangeran. Kulo mergo di pengalaman yakin iki kisah nyata ya. Riyen kan sering teng Jogja ngebis, nganti saiki lagi sering ngebis tapi nemen riyen, luwih sering riyen. Kulo niku sakjane cara fikih ya oleh gak Jumatan jamak takdim wa takhir sakjane. Tapi kan kulo sebakat wong saleh lah. Dadi saya nggawa kerdus akeh tetep Jumatan. Singkat cerita iku makmume mok 16 antarane perjalanan Pati Purwodadi. Imame maca Fatihah koyo wong kelahiran saking kangelane. Wes bismillah, wes wae ku wae lan sewe. Wes aku kangelan tenan. Lho niku ape wudu kula tak gen wudu putih dituturno kali. Pas iku kula ya wis kiai gedhe asline wong. Kula wis duwe santri cacah sarang tamat ali ya wis kiai tenan kula. Ora kali kang ali wudu. Jumatan adas wong 16 adas. Santriku loro tamat ali sarang iyadah. Mergo jenis wong 16 Fatihah sembah lah. Ayo kula gak iyadah. Aku rasa iyadah gak nganggo fikih kuwi, nganggo ku parku mbek pangeran. Ora jebuk tiru wae niku. Gak iyadah. Sing ngono gak ada. Mergo kula duwe fikih-fikih tandingan lah kira-kira ora KLB ora apa. Tapi kula ya duwe lah. Fikih tandingan iki ya misale fatwa-fatwa ulama sing darane Jumatan ra kudu wong 40, asal keceluk jamun wis kelompok. Jadi aku secara fikih ya di fikih tandingan. Jadi ora mau organisasi politik tok sing ono apa tandingan fikih ya ono fatwa apa. Tapi tengah ati kula sakjane saking napa saking seneng kula teng pangeran. Aku sing menusa atiku atos wae gak mentolo gak ngesano Jumatan koyo ngono kangelane.
Wis desane abangan akeh kalbun sing Jumatan sithik. Dadi pikiranku aku sing menungso iku cara wis gak mentolo ora ngesahno. Apa meneh pangeran sing Rahman Rahim wis masih lahen-lahen sithik iki. Aku yakin pangeran gak mentolo, gak ngesahno gak mentolo. Berdasar rahmat Tuhan yang Maha Esa lah paling gak. Jadi saya ora berdasar fikih apa berdasar rahmat Tuhan yang Maha Esa. Lan aku ya adil samane kan sombong koyo darani ku rasa. Wis kowe sing ada aku tak urusanku mbek pangeran. Ya ora ada tenan nganti saiki aku. Sebenarnya tak takoki malaikat kowe ngaji fikih ada ora ya ada beda iki gak fikih-fikihan. Jadi wong yo aja mok nganggo fikih tok, nganggo nurani. Mergo yo ora mentolo tenan. Wong nyatane dhisik ana wong tobat ninggalo bumi sing nakal iku cara 100 meter, ndekne mok 50 meter koma sekian. Dadi koyo KPU 50 koma. Lha iku mek pangeran wis diitung wong apik, padahal nglangkai ning daerah wong apik mok berhasil 50 meter koma. Iku malaikat yo tukaran gegere ra karuan. Malah urusan malaikat itu gampang mbek pangeran wong ngandel kula. Malaikat itu ribet ya. Lho karuan dekne tobat kan wong nakal tobat. Kan cerita kan ngoten. Terus takok wong alim ki nek kepen apik ninggal bumimu elek ning bumi sing apik. Lho lala kersane pangeran bareng pas tengah-tengah mati. Lho iku malaikat azab semangate ra karuan. Panjen wis dendam apa? Wis mangkele ra karuan kepengin ngajar ya, Pak. Tapi untungnya malaikat rahmat ya semangat. Ya ora trimo nak sing ngefan dekne iku kena apa? Adab. Mergo malaikat rahmat ngitunge sekarang punya niat menuju. Lah iki cerita niat. Lah ya menuju. Lah dadi malaikat rahmat untungnya semangat. Piye-piye niat golek daerah santri menuju. Malaikat ora iku fakta ra trimo niat. Lho cara hukum ya menang malaikat azab to. Iki lagi niat musuh apa? Fakta. Cara malaikat azab kan enggak bisa niat kok musuh. Kejahatannya fakta, kebaikannya baru niat. Ya cara malaikat azab semangat. Walhasil dua malaikat itu bertarung dan malaikat itu tukaran bareng sebetulnya. Tukaran itu debat. Sitok muni hakku, mergo apa sudah menuju kebaikan. Sitok muni hakku, faktane jan wong nakal tenan ya. Walhasil be Allah terus. Sahabat tetap menang kan. Ukur. Lu diukur mau 50 koma. Cara pilkada menang tipis. Lha ngene ku ya ana. Dadi nek pilkada 50 koma iku jek dhisik ilmune Islam apa? Sedurunge KPU nggih keputusan ngono, Islam nggih keputusan apa? Ukur. Lha iku ngliwati ardisu mu ramyatan bi khadin tu sibron kok sak. Delalah cara mau misalnya 100 meter dia ngelangkai 50 koma. Jadi masuk area kebaikan. Menang malaikat rahmat. Barokah hijrah, barokah niat. Ya mulane ngaji iku wis menang ya berarti. Malaikat setan wis kalah. Ya. Wis ngaji. Untungnya ra ono syarat paham alhamdulillah. Wah, cara ono syarat paham repot. Kalau tak senengi mulang ngaji ku sitok. Dewe Mbah Mun nak mulang wis mulang ae, ora usah niat mahamno santri. Mari kecewa. Kecewa tenan. Oh iya, kan kemungkinan besar kan ya ora paham. Tapi nak ana hukum sing nguntungno iku paham. Mas. Dibak menange dhewe. Jasa ribet. Ya dadi dewe ulama ngoten nggih, kenapa niat itu penting. Jadi saged mawon misalnya ulama riyen tidur. Ambek tidure sampeyan. Ya sekarang anut niate ulama dhisik. Ternyata tadi waladzatun fi ghairi muharramin. Dawe Nabi Ibrahim itu wong kudu menikmati sesuatu sing mboten apa haram. Jajal misalnya ana santri mangan terong. Lu muji terong kok kaya muji ning hotel bintang 5. Wah, terong ki enak, tempene enak. Lu itu kan luar biasa muji sesuatu yang tidak haram. Ketika orang lain untuk nikmati urip ngenteni ning hotel, kadang ngenteni kumpul wong macam-macam. Lah kita mau cukup terong. Jadi pokoknya walhasil ku nikmati sebagai perlawanan terhadap nafsu kita ingin haram. Kue wis cukup ambek barang sing halal. Iku luar biasa. Mulane ngaji ben sampean ro. Mulane rata-rata kiai Indonesia ketemu kancane ya guyon. Itu tidak sekedar guyon.
melatih kenikmatan yang tidak diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dawuh Nabi Ibrahim, wong sing duwe akal melakukan 3 hal. Yang terakhir ngendikane waladzatun fi ghairi muharramin. Dia harus menikmati sesuatu sing mboten haram. Ya mulane nek jagungan ya ibadah, guyone kangkang wis ibadah. Wong kelase lagi ngono. Ya syukur-syukur ibadah terus munajat wae kok calon wali. Iki susuk ora usah ngono keduren apa? Keduren. Pokoke gak maksiat wis stop. Lawa mangkane hijratu lidun yan yusibuha awi mra'atin yang kikhwa fa hijratu ila ma hajara ilaih. Ya mau misale aku mau mati nak urung rabi wong ayu, aku mau mati nak urung duwe omah telu. Berarti komitmennya semua duniawi. Nanti ketika mati dihitung oleh Allah orang berkomitmen duniawi. Tapi nak kowe matimu ditulis ingin hafal Quran, ingin ngalim, senajan to ya ora kasil. Ya potongane ya ora kasil. Tapi komitmennya kan hasil dua palo nganti kuwangilan nganti koyo wong kelahiran fan jabasat fan khobasat keliru kabeh sampai sing ngrungokno bingung ya wazatahu bastatan fil in wal jimas waduh sampai sing krungu iku sapa apa ya